ayo sinden bertiga turun ke panggung. Wah, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, lagune Ninggal Katresnan. Wah, nggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Oke, yo, ayo, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, ya, Ninggal Katresnan Astabrata.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nduk, Limbuk, piye yo? Ambekan sik ya, Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan ya. Ya kuwi nyadranan. Wah, ya. Nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya. Ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono. Iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Mulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh ngono. Oh, awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, awake dhewe nggur mas trip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nenging awake dhewe ya patut bersyukur awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya mak bersyukur wajib Nduk ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing Babatan kene ngono masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga Babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Oh ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Wah, ngono. Sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah, iya. Iya, Mak. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun Babatan kene. Nanging tak akoni antusias perwarga masyarakat kang mapan ning Babatan kene patut diacungi jempol kok Nduk. Ngono ya, Mak. Penontone kebak luar biasa, hebat wiwit sore mau. Wah, ngono.
iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Oh iya mak iya. Sanggite dirungokke sabete digatekke. Heeh. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing taun-taun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakonco ketiban sampur gelar-kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh ngono Mbah Marwan. Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Heeh. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Aku sak rombongan lagi teko, wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya, banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Ya. Lah terus tak celupne ngono ya, Mas. Ya. Iya, alhamdulillah. Luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sungi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan awet sengkut gumergut gotong royonge. Wah ngono urunan ya ta perjo bareng ya nglumpuk bareng. Oh iya ya didongake ana ing acara kene nyadran kene didongakne nduk nok anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing babatan kene muga-muga babatan kene dadiya ya dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur ayem tentrem gemah ripah karta tata raharja murah sandang kalawan pangan adoh saka bencana alam para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa iki bersih dusun nyadranan kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme, nek ku ngarane siji nasionalisme, loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Mergo apa? Mergo bersih dusune babatan ki bareng. Ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh, ngono. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah, ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya Mak, iya ngestokake dawuhmu. Iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya toh? Dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak. Kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar. Wah iya. Pelok. Ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika,
NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945 bukone buka bonang. Oh ya. Oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya, 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun Babatan. Monggo dados. Yo. Pak Mas Aryo. Empat pilar wis katur. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos iki ora nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Dadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing Babatan. Dik Niken Salindri. Iya. Spote Mas. Mas Aryo, monggo wis. Ayo Niken Salindri. Yo. Miki dipegang, Dik. Cek 1. Musike tari ular. Cek 1. Mas, tak garap spot ki jane iki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngono nduk ngono. Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah, sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng Desa Babatan. Kecamatan Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih.
warung otok nggih Mas. Niki Warung warung otok. otok nggih. Betul, warung otok. Nggih, warung otok Nganjuk. Mm. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana, Suasananya Duk? tumplek-blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun nggih. Dongakne apa Dik niki? Didongakne mugi-mugi warga Mbabatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus Hmm. panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas, ge ndang utang maneh. Ngoten to Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja lho Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Oh, karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat Oh. nyambut gawe ya ta. Heeh. Luar Sampeyan duwe biasa. utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya Mas ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah, iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan. Babatan. Ki enek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan Oh enek pantune. piye? Contone piye contone? Tuku ketan Heeh. kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ini cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, Mas, pokoke. Aku yo ono Ini pantun, ramah- aku yo ono nggih, pantun. Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama Heeh. tuku Piye? ketan. Tuku ketan Kejegur sumur. artinya Warga Mbabatan mugi-mugi panjang umur. amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan win? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga Mbabatan, Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok ora pantun kok. warga Mbabatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya, Upin Ipin. Sampean ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film TV kan? Lah yo iki lho Upin Ipin. Mau loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun, terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitiae. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Oh, Mbah Marwan. asmane Mbah Marwan. Nah, uga Nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih Bapak. Amin. Ah. Iki ngene Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ono sambutane, ta? Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Nggih. Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. wonten Oh, pepanggungan. nggih, nggih, nggih. Iya. Monggo Mbah Marwan. Wah iya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik Niken. Tulung tok gak tong. Monggo Bapak, pergi Pak. Iku rat. Oh, tekane besok.
Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalun. Kula sak tuwekku niki dereng nate. Pripun Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih alhamdulillah niki Alhamdulillah. kesempatan. Kesempatan Saged yang kepanggih baik. nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niki ani delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak. Nggih. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih Bapak. Iya, alhamdulillah. Yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 728. Pitung dosa 728 ya Pak. 728 ki 78 ngono Ya kan, ya. Mas Teh? Oh ya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Setitik-setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan Nggih. ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih Iya. dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Oh, boten, Oh, Mbah. boten. Boten, Mbah. Boten, Nggih. Mbah, niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah kan ya. Iki jenenge dudu bonus iki jenenge. Bon sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak jeruk. Sinom rujak ning jeruk. dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengki Dilanjut, sedaya masyarakat mengki puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik 6. Lho. Nim. Nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir barang ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku cintaku padamu. padamu. Hei, Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kok ya oleh jamu niki. alhamdulillah gawet nom. Nom. iya. Digombali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh. Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat krekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitia kan jenengan niki. Nggih, Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Caping gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, toh? rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki monggo sami ambilih napa sik sing Oh, didhisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten Nggih. ketinggalan. Aja.
langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane wis keco dibawani Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Wah, iki Cik. Sip Cik anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cik jos wah Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Ya go sak menekani kalah ambe. Heeh. Mangga, ayo Dik Niken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, aku Makane aku ki wis kuas-kuas. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen memacan menganggo janur kuning Digoyang-goyang nanti goyang Asik. goyang. Yo, tak tontok tak. Bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang, Dek, digoyang, Dek, digoyang, Dek, digoyang, Dek, digoyang. Gentang-gentang tuh. Apik. Pripun jos to? Gas. Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini iki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lho menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang, Dek, digoyang. Mulai ya. Mulai nggih, Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Dik Niken. nggih. Iki ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero iki keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepok ki apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut.
dan pas janjine kapit jangan sangat sampai pepet. aja mepet-mepet. Terus napa malih, Mbah? Oh, Aja mepet-mepet. terus Gondak kepepet. orang Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo piye ta? Mboten. Tirase. Lah, kon derek-derek dulur-dulur. Ah. Lah wong meri yo cium-cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi Bu niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Wis, wis. Oh. Nah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Yo. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom.
Cobi ditakoni Mbah, napa syaratnya ben anu, ben waras melih. Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. Nah, bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Ya lu gambar Gambar abang. abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku, lagi iki. Lah niki. Anu dalam mata kaji. Hati goyang, goyang, hati goyang, goyang, hati goyang, goyang, hati goyang, goyang. Tak, terus. Caping Ya, bunyi pripun? lagi timeng bawane wis karek Langgame. Langgame. Oke. kok terus dindangdutno Siap. ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot lagi kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang yang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Ya ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas Om. Terus terang. Umurmu piro? Umurmu? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten? 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Loh, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. pahala. Ngono to. Nggih, niki jenenge sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat inumane banyu bane Kalem-kalem bae Nduk.
keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak sadongi sabno jago yen mendung tak samping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dangdutnya Mas Aryo dene ora hilang dene padha lara lopo asta brata ayo Mbak joget Mbak. Lien ya janji saiki ana awas ning gunung tanan yangi saka jagung yen mendung tasili caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja Nyuwun sewu Pak Lurah Wernoto ngenten nggih. Bapak Lurah Wernoto. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Weh, Dek anak-anakku we ya meri njaluk saran ya. Oh iya no. Bapak Dalang. Pripun? Dimpet riyen nggih. Wis ya. Anak-anak. Ya.
Angel men to kowe. Bapak, khusus ibu niki minta jauh. Wes. Pripun? Cium jauh nah, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Lho, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atos-atos, Pak. Nggih, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan, Mas. Iya. Nah. Wes ya. Atos-atos Mbah. Nggih, kalem mawon, kalem malam nggih, kalem. Nggih, Pak, Mas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Luar biasa. Aku tak selingi maca surat ya, Dik. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah, niki pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok Sinten Astabrata. Milih sing pundi? Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Kete no. ingin nganane iki aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no wajibe Sinten ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis. Cokro kembang. Aja sing angel-angel aja. Peh, lali aku. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali aku. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe. Walah Sinten hebat kok. Liyane apa ya? Apa? Sing Dewa Tresna. Dewa Tresna lho Rasmara apa? Dewa Tresna ae. Heeh. Oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho wi. Mau Liyane kuwi. usune perawan ya. Heeh. Usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada Satru 2. Piye Satru 2 apa piye? Apa? Piye? Satru 2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko Satru rapal aku. Oh iya, aja. Aku wong kuno. Dewa Tresna ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune dibawakan. Tetep di iya anu lho ya. dong harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astabrata ndak lali toh? Oke. Apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo mana guyu aja. Barki Satru 2 ya, Dik. Oh iya, barki Satru 2 ya. Oh Satru 2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso jopin-ipin iki Mas. Ora. Mutar. Oh Mas Bubuy. Iki wis nekatine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo. Siap.